طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب السكر علينا متى للعيدان طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا متى للعيدان صلوا على نبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Ngersanipun para alim, para ulama, para kiai, para ustad, para santri, bu nyai, bu ustadzah sedaya ingkang kula hormati. Kalangkung ngersanipun Kepala Desa Ringin Jajar Meranggen, panjenenganipun ngersanipun Ketua MWC Meranggen, panjenenganipun Suriah Ringin Jajar Meranggen, Tanfidiah sak stafipun sak nevenipun, panjenenganipun Ketua Muslimat Ibu Muslimat Mbak Yupatayat Banser NU IPPNU Ibnu sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah, hadirin hadirat mustamiin mustamiat jalisin jalisat rahimakumullah. Ngawali matur saderengipun kula matur kalantur minangka dados pitutur. Monggo kula dherekaken nambahi puja puji syukur ngersanipun Dat Kang Maha Luhur ingkang sampun paring panjang umur lan ugi ingkang sampun nurunaken Al-Qur'an kangge pitutur para sedulur-sedulur. Monggo sami dzikir lan tafakur kersanipun gesang kita tambah makmur, aja do tawur tewas tawur nek ora nyambut gawe ora iso nempur. Leres mboten Bu? Mila sarengan syukur kalian kula kanthi makalah alhamdulillahi rabbil. Mugi syukur kula jenengan sami dalu punika Allah taala ngrindoi rawuhipun kula jenengan sedaya. Tak dongakake Bu sing sregep ngaji, muga-muga pinaringan kathah rezekine, dawa umure, hasil maksud tujuane, tetep iman islami, istiqamah uripe, husnul khotimah akhir hayate, amin Allahumma. Lan sing duweni utang tak dongakake ndang saged nglunasi utange. Apa duwe utang Bu kok banter? Jilbabe urung lunas, sayake ya urung lunas, dereng cedak kalian buka wakil bupati ya nggih to, mangke beres doyo. Tak dongake sing sepuh-sepuh ndang cepet-cepet lunga kaji bareng tiang mriki
Ibnu EPPNU Ansor Banser iso lunga kaji kabeh alhamdulillah. Berkah ngaji ayo dong golek ilmu, golek ridhone Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sholawat masalam mugi kunjuk wonten ngersanipun junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggaling nabi ingkang kita dherekaken sunnahipun. Mugi kula jenengan sedaya pantes kaaku dados umat ingkang nampi syafaat ngersanipun Kanjeng Nabi Muhammad mulai donya sampai akhirat langkung-langkung benjang wonten yaumul kiamat. Amin amin Allahumma. Do sregepo seneng kaluan Kanjeng Nabi nggih Bu nggih. Wong sing gelem maca selawat ping 1 wae diwales dening Gusti Allah ping 10 alhamdulillah. Wong sing maca selawat ping 10 diwales ping 100 amin Allahumma. Wong NU gelem maca selawat kanthi istiqomah ping 100 mongko bakal dikabulake kajate 100 kajat amin Allahumma. Sing 30 diparingake ning donyane, sing 70 diparingake ning akhirate besok alhamdulillah. Seneng maca selawat mboten Bu? Dalu punika pun selengkap Bu. Pengajian oke, mauludan oke, zikiran oke, istighosahan sampun, tahlil sampun, dongake wong tua kula jenengan sami sing sampun sumari ten alam bariyah komplit alhamdulillah. Niki napa wonten bencana sing kaya ngene iki biasane ora wani Bu. Jenengan ngaji ngeten iki ben napa arang-arang Bu? Arang-arang. Arang-arang ngaji apa sregep ngaji? Kalau tak tangklet sak wuse ana corona niku pengajian dilarang napa tetep ngaji Bu? Kalau tak tangklet Bu. Bu. Gen ora ngantuk nggih? Nggih. Ngajine mbek delok tipine kathah pundi Bu? Ngamale karo ngomele kata pundi Bu? Bapak-bapak rokokane mbek rukuke kata pundi Bapak? Udute karo sujude kata pundi Bapak? Lah nek ibu ngamale karo ngomele akeh ngomele ngono ki ya kepengin swarga ya Bu nggih. Alhamdulillah. Zaman wingi ana corona. 1 tambah 1 sama dengan 2. Ora wani mentu mergo corona. Ngombe dawet ning ngisor uwit. Sirahe mumet. Padahal bantuan PKH itu, PIP itu, kira? KIP itu nek ana dombaran raskin ngakuni miskin, tapi nek ana jariah ngakuni yo ngakuni miskin. Mangan kerupuk buntele sarung, utangi numpuk ning kok ora kompak ya. Sarung atlas buntele putih urung lunas. Niki yo ngene. Mboten ngen kula nggih. Alhamdulillah urung utang meneh. Damel napa Bu utange? Damel madang. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Dadi sing sapa wonge gelem maca selawat kanthi istiqomah kanthi tenanan golek ridhone Allah cinta kalian Kanjeng Nabi ping 100 ambalan
mongko bakal wong iku dikabulake 100 kajate alhamdulillah. Sing 30 diparingake panjenengan sedaya ning donyane, sing 70 diparingake sok ning akhirate. Amin Allahumma. Bu, Pak, jenengan sedina sewengi maca selawat ping pira? Tanda bukti cinta kalian Kanjeng Nabi do maca selawat. Mula panjenengan niki do teka ning Lailatul Ijtimai niku tujuane ana mauludane, burdahane, asraqale alhamdulillah. Niku tanda bukti cinta mahabbah kalian Kanjeng. Man shalla alayya faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge seneng maca selawat dateng ingsun Kanjeng Nabi, wong iku berarti seneng kalian Kanjeng Nabi. Wong sing seneng karo Kanjeng Nabi sok bareng-bareng mlebu swarganipun Allah sareng kalian Kanjeng. Pengen napa mboten Ibu? Wong NU kudune seneng kalian Kanjeng. Wong NU seneng karo kalian kegiatan tanfidiyah suriyah. Monggo kita dukung, monggo kita support. Nek ana pengajian ayo do mara do teka golek ridhone Gusti. Wong jenengan teka ning kene Bu, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sapa wonge wong mringin jajar kene gelem mentu omah perlune ngaji bareng karo Pak Kiai niku jenengan mentu dicatet padha karo perang sabilillah sampai kondoripun jenengan sedaya ten dalemipun piyambak-piyambak. Enak napa enak Bu? Apa malih jenengan pun disugati sajian sambutan kiai-kiai jenengan teka niki termasuk wong sing bejo donya alhamdulillah uga bejo akhirat amin Allahumma. Jenengan semer Pak Kiai, Pak Kiai, Pak Kiai sami rawuh ten musola. Napa niki musolane? Baitul Rahim. Punika pun pinarak sedaya. Nderek ndongaaken sedaya panjenengan. Muga murah sandang, murah pakan, ijo kang tanpa tinandur, utang kang tanpa sinaur. Amin Allahumma. Seneng Bu jenengan utang tanpa sinaur? Oh seneng, ya Allah, utang ora nyaur ya seneng ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Siapa orang yang cinta nabinya, cinta nabi? Siapa orang yang cinta rasulnya, insya Allah akan diberkahi hidupnya. Amin. Tak tungake wong Demak mriki, wong Bonang mriki adoh-adoh. Nggih to? Kula dongakake Bu, insya Allah akan diberkahi hidupnya. Lebih-lebih besok di hari kiamatnya, lebih-lebih besok di hari kiamatnya. Monggo musik. Waduh mangan nggih ana. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a ya rafi'a shani wa darati afatayyaji rabbal alamin ya
والكرم يا أهيل الجود بين الجود والكرم اللهم صل على سيدنا Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo kita niat ngaji. Ngaji niku ndandani ati. Ati iku iso nieng. Nek ana adzan ora gelem teka iku atine nieng. Nek ana pengajian ora gelem teka ya atine. Atine wong sing ora teka ya krungu speaker, krungu ana undangan ning ora mara ana mboten? Kathah. Berarti nieng-nieng kabeh. Berarti nek kula pengalaman HP, nek HP-ne nieng niku ndak ana singale. Nggih to? Antene nieng ndak ana singale. Nek ora ana singale ora iso mlebu. Padahal sapa wongi 40 dina kok ora kumpul karo ulama, ora kumpul karo kiai, mongko bakal atos atine. Nek atos atine dikandani madoni, dituturi maduli, Bu. Wong sing ngaji niku enak, Bu. Inna dunya mal'unatun. Sesungguhnya dunia itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa mal'unun ma fiha, dan dilaknat semua isinya kecuali 3. 1, orang yang selalu zikir datang Allah Subhanahu. Kados jenengan wau tahlilan, istighosahan, mauludan, Bu. Lesane telus mergo kanggo zikir nyebut namanipun Gusti. Wong nek isih do gelem nyebut namane Allah niku regane larang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu jenengan wo angsal snack. Snack niku jenengan kadang-kadang dikirmah. Kirmah niku mikir omah. Digawa mulih mergo ana isine. Leres? Nek wis tekan omah jika isine kreseke wadahe digua apa dipangan? Ya, digua. Semonten ugi jasad manusia kula jenengan sami nek ora tau zikir, ora tau sholawat, ora tau kumpul karo ulama, ora tau kumpul karo kiai, niku bakal atos atine nek mati digua. Apa nih? Jasate dibuang. Nggih napa nggih, Bu? Beda nek ana isine. Ana isine digawa mulih dicangking, engko nek dipadang kek anak enak wis lebar klothakane digua. Supaya jasad kula jenengan sami sok iku bakal mati kabeh, ayo do diiseni zikir, ayo do iseni ngaji, gen isine berbobot ana wangsul ngersanipun Allah Subhanahu. Bapak-bapak ingkang kula hormati, hikmah ngaji niku ana 3, Bu. Kula terangake 3. Pertama tentang ngaji. Nomor kalih kula nerangake halal bihalal. Nomor 3 nerangake NU. Terakhir ibu nggih. Biasane mulai jam pira, Bu? Sak tutuke kula ngoten nggih. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hikmah ngaji Bapak Ibu ana 3 perkara. Nomor 1 bakal dibarokai oleh nyambut gawene. Nek jenengan kok gelem ngaji, gelem kumpul Lailatul Ijtima, gelem ngaji kumpul karo kiai, yakin janjine Allah, janjine Kanjeng Nabi bakal uripe barokah. Alhamdulillah. Nek urip barokah, nyambut gawe sak nyambut gawe-gawene, anake do nganut, kon sekolah mangkat sekolah, kon ngaji yo mangkat ngaji. Ora nek ora barokah, Pak, apa artine duit akeh ning ora barokah? Kon sekolah
emoh kadang sekolah njaluk montor tukakake GL Pro, sing lanang ning ngarep, sing wedok mburi, sing tengah wedok, sing mburi lanang neh, mekakah kabeh. Dalane menal jontilin wal ngetrilin, wong wedoke dipep akhire lemu. Ngertos lemu, Bu? Lemu nak cara mringin jajar ya apa? Meteng. Kok malah meteng? Ya lemu ngoten Bu ya Allah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Hikmah ngaji ya Bu ya telu wernane musiknya siap, ojo mangan bayi ya. Nah, siap nomor siji nih ya Pak ya berkah rezekine teroke berkah pokale di to Mas tirok sithik ngono to gentanan sithik-sithik ayo cekel miki engko tak kei wedang milih endi cap kaki 3 nyo pokale ya niki sprit monggo sprit pun monggo kanggo pokale kabeh kula tak siji wae pun lho monggo niki pundhut mawon tapi kudu gayeng cocok ya nara cocok ya tak situ ngapindone ya Pak ya ngilangke dosane kaping telune Mbah gampangake ing suwargane monggo Allahumma sholli wa sallim Salim ala Sayyidina Maulana Muhammadin adada ma bi'ilmi ilahi salatan daimatan bidawami ilahi. Pripun Bu? Eco mboten musike? Apa suarane sing eco? Coba lagi. Coba Mas, hati-hati. Mukule lebare kudune cocok. Sapa wonge gelem ngaji mesti pantes Mas. Mesti pantes. Wah iki wedok gathuk iki janan. Nom tua cilik gede serba kewe ati susah ora sedih orang grantes oleh ilmu najan sedidik tapi mentes Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmi ilahi salatan daimatan bidawami Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dados hikmah wong sing gelem ngaji kumpul karo ulama kumpul karo kiai termasuk kumpul karo NU niku siji diparingi barokah oleh nyambut siji nomor lorone di ngapura dosa lupute jenengan sedaya muntuk mantuk sangka panggonan punika jenengan wis di ngapura dosane alhamdulillah
Sing nomor telu wong sing gelem ngaji ngrundekake dawe ulama dawe kiai mongko bakal digampangake dalan menuju swarganipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Jenengan ninggalke omah perlu ngaji, jenengan ninggalke bojo ninggalke kerjaan perlu ngaji, golek ridhone Gusti sok nikmati ken ambune wangi. Alhamdulillah. Dadi nek man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah. Sapa wong lanang to wadon cilik utawa gedhe wong mringin jajar kene gelem jangkake sikile saperlu ngaji golek ridhone Gusti golek ilmu ngilangake kebodohan. Ibu nggih mongko Allah Ta'ala maringi dosane jenengan ilang lan barokah nyambut gawene lan sing nomor telu bakal digampangake dalan menuju swarganipun Gusti. Alhamdulillah. Enak nopo enak nek ngaji mangkat nopo mboten, rasa-rasa nopo mboten, waras niyeng nopo mboten wau. Nek niyang rasa-rasa ngaji, nek ana andan ora gelem mangkat jamaah ya rasa-rasa termasuk ni. Mula ayo do ndandani ati kendo ora do niyeng. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah, halal bihalal monggo kita ikuti. Wong sing gelem poso man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhar. Sapa wonge gelem poso krana iman lan mulih ganjaran wong iku bakal di ngapura dosa lupute sing wis kliwat lan sing arep teka setahun. Alami do poso sedaya nggih Bu nggih. Do poso, do traweh. Traweh mboten Bu? Traweh pinten rakaat? Traweh 20 rakaat. Alhamdulillah. 10 salaman amin Allahumma. Lah janjine Allah qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbi fasalla. Sungguh beruntung wong sing gelem ngresiki awake lewat mendekatkan diri kepada Allah. Ana kalane ngresiki awak lewat birrul waliden, ana kalane ngresiki awak lewat zakat. Jenengan zakat boten Bu? Zakat pirang kilo? 2,5 kilo murah meriah. Nggih napa nggih? Nek zakat mal zakat boten? Bu, mriki wonten tani, wonten pari, yo panen, zakat boten? Ayo do zakat Bu. Saestu dibuktikan zakat. Mangke kula bakas ten wingking mangke. Zakat Ibu nggih kersanipun selamat uripe. Corona geninggal minggat, penyakit do enggal lunga mergo masyarakate do gelem sedekah, do gelem zakat. Amin Allahumma. Bu, dadi nek kula jenengan sami sregep sedekah niku janjinipun Allah badhe ganti langkung kathah, langkung barokah. Amin Allahumma. Nisbat jenengan kepengin mancing entuk kutuk, pakane napa Bu? Percil. Nek jenengan pakane pakan cacing entuk napa Bu? Entuk lundu keting. Nggih mboten? Nek jenengan pakane cebret entuk apa? Entuk bedhik. Lah jenengan yo ngoten kepengin uripe barokah, kepengin uripe dicintai oleh Allah,
kepengin uripe selamat donyane selamat akhirate, ayo do gelem sedekah. Apa Bu? Nek wong ora gelem sedekah Bu, tak ceritani dhisik niki. Babakan masalah sedekah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Bu, Pak, nah ibu kan dalam, nah bapak apa ya podo. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Ngene Bu, wong sing gelem sedekah dijamin selamat. Wong sing gelem sedekah bakal barokah uripe, barokah rezekine. Amin Allahumma. Luwe-luwe panjenengan sami ibu bapak semuanya usahake biasakno sedekah fajar. Napa Bu? Sedekah fajar. Dadi jenengan tangi turu jam 3 salat malam. Badhe salat malam, nate salat malam mboten? Salat malam mbok tangi Bu, nek bengi tangi mboten? Tangi. Nguyah. Bar nguyah turu meneh. Bapak-bapak nguyoi. Ya padha berarti. Wa minal laili fatahajjad bi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Bu, setengah malam sithik jiguken kanggo tangi salat malam 2 rakaat alhamdulillah syukur 4 rakaat alhamdulillah syukur 8 rakaat amin Allahumma. Ndongaake anake gen do slamet, bojone nyambut gawene do slamet, bojo lanange gen ora do laku serong. Ngertos serong Bu? Ngertos nggih? Kula nano ya mikir-mikir gumun Bu. Gumune piye? Wong lanang-lanang kuwi ora lanang kene maksudnya nggih, lanang Amerika kono mboten Ameriki nggih. Niku nek ana dangdutan mboten mriki. Lho kok wong wedok wong lanang-lanang kok do nyewer. Nek ditakoki duit karo bojone jarene ora duwe duit. Tapi nek ana dangdutan kok iso nyewer 200.000, 500.000, 1 juta keke wong wedok liya. Nggih mboten? Kene ya ngono. Lah ya Allah Bu, mesake kasihan deh lho. Pak, tak kandhani Pak, ampun ngoten. Ya mesti sing rawuh mesti biasane ora tahu. Cuma ono ngoten ya. Ya wonge Amerika kono. Ngeten. Nek jenengan wong lanang pemuda, jenengan waro wong wedok ayu. Nggih to? Seneng mboten jenengan? Nah, nek bapak-bapak para penyanyi ayu, seneng mboten, Pak? Lah, saiki tak takok. Nek ana penyanyi ayu, mergo rawate wajah dirawat 500.000, nggih mboten? Terus bajune apik, ditukake gelang, tukake kalung, tukake pakaian sing bagus larang. Amin Allahumma. Ning bojone jenengan mbok jak ning sawah, jak ndaut, jak ngedhos. Ngono ki yo ana. Yo ayu sing wong ning mau, apa wau? Biduane mesti mboten. Wong biduane nyidak sawah ra tau. Nggih to? Lagu sak lagu sekian juta. Bojone sampean kok melek. Pak, tak kandhani, daripada duwite jenengan keke wong wedok mau deh, kekno bojomu. Alhamdulillah. Oh, wong wedok moko ayu, mergo apa? Nganggo anting-anting. Oh, Dik, sayangku, yuk ning pasar Meranggen tak tukake anting-anting. Seneng mboten, Bu? Lho, Bapak, krungu to? Buanter, Bu. Seneng mboten, Bu? Lho. Mireng. Terus jenengan malih nyewer sampai 500 ditukake sayak sing larang regane sing apik. Lho jenengan nukake sayak bojone kok sayake sing welek rega murah kon-kon iso cantik kaya penyanyi ki pripun.
ning sawah wejak ngedos, nek ngedos ijin apa-apa jak ndaut. Piye nek jak ndaut niku? Kene ya ana wong wedok ndaut. Ya Allah, aku nano bayangake wong wedok kok jak ndaut. Terus kabeh kon aneh. Kok teganya sing lanang ya gelem. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dados carane nek weruh bojone kok ayu, ana weruh bojone wong liya kok ayu, alu langsung gawa mulih, Dik, aku mau weruh penyanyine kok ayu, tukake gelang, tukake kalung, tukake anting-anting, tukake sayak, warnane sing kaya penyanyi mau. Disawang-sawang ning omah. Seneng mboten, Bu? Tapi ora ditukake jenengan. Wis kliwat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, iso tekan kono piye mau? Oh, sedekah. Bapak Ibu rahimakumullah. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Mun ngertos artine dereng, Bu? Cara mringin jajur ngene. Gambarane wong sing gelem nyimpakake donyane ana ing sabilillah. Contone kanggo mbangun musala nyoh. Ayo dibuktekke. Sing meneng wae berarti bakil. Nggih to? Ana musala dibangun bareng, musola dibangun, masjid dibangun, gedung NU dibangun, madrasah dibangun, dalan dibangun. Nek ana pil koplo, oh, pil koplo kok ya nyah-nyoh wae iki. Engko nek nglindur niku, nek nglindur ngene, bapake digugah, Pak, tangi Pak, bojone jawabe nyoh. Pak, ayo tangi salat malam, nglindur nyoh. Sale nyah-nyoh wae apa? Bu, wong sing gelem nyah-nyoh krana golek ridhone Gusti Allah, mongko donyane sing ijeh dijaga dening Gusti. Malah lebih banyak, amin Allahumma, luweh akeh alhamdulillah. Nek ora percaya buktikan. Mulon kula aturi jenengan sedaya, nek subuh do sedekah pajar, nak sadurunge jenengan salat, monggo ami-sami salat subuh qobliyah subuh, Bu. Qobliyah subuh nggih Bu nggih. Ganjarane kuatah. Khairum minat dunya wa ma fiha, luweh apik daripada dunya sak isine. Apa kuwi? Wong sing gelem salat 2 rakaat sadurunge salat suratan ba'da Fatihah maca alam nasrah. Rakaat yang kedua bacaan suratannya alam taro. Amin Allahumma. Terus ikuti sholat jamaah subuh kepada imam. Setelah imam wiridan dan seterusnya, jenengan nyiapake duit 1.000, 2.000, tawa 500, susuke permen, susuke rokok, susuke bako, susuke klopo cikalan, susuke blonjone jenengan, lebokke ning kotak diinggonke sing aman. Gitu? Isu-isu niku tulak balak, Bu. Malaikat turun ndongaaken jenengan sedaya. Allahumma ti mungfikan khalafa. Ya Allah Gusti, sing donga sinten? Pak Jajeri mboten. Malaikat lho niki. Sing donga malaikat Jibril.
Ya Allah Gusti, jenengan ganti luweh akeh luweh barokah daripada iku maring wong sing gelem sedekah subuh. Alhamdulillah. Tapi nek ana wong medhit uga malaikat dongaake Allahumma timumsikan talafa. Ya Allah Gusti, jenengan paringi donyane wong iku sing medhit kuwi dadi kerusakan. Naudzubillah ming. Pengen rusak napa pengen tambah? Pengen rusak napa pengen tambah? Nak pengen tambah ayo do sedekah. Wong sedekah kuwi ora marake kere, wong sedekah iku ora marake bangkrut, wong sing sedekah iku ora marakake rusak donyane. Justru wong sing sedekah, wong sing sedekah iku bakal tambah rezekine, tambah kathah, tambah barokah. Alhamdulillah. Bu, bapak-bapak, jenengan nek dina Jumat ngono kuwi bapak-bapak jenengan sangoni mboten Bu? Nek ana kotak liwat to nggih. Mriki yo ngoten Pak. Do ngisi mboten? Mboten. Yo ngisi to, nggih to? Ngisi. Kira-kira jenengan ning dompete jenengan ana 100-e, ana 500-e, ana 1000-ne, ana 10.000-ne, ana 500, ana 5.000-ne, sing jenengan lebokke sing ndi Bu? Sing 1000. Alhamdulillah. Apa sing 2000? Apa sing 1000? Ya wis sithik-sithik sing istiqomah, amin Allahumma. Sedekah kuwi Bu, sing pentinge akeh tur ikhlas daripada sithik wis sithik ora ikhlas. Apik ndi Bu? Sedekah kuwi kaya odol. Odol kuwi nek ora dipicet ora bareng, nek ora dipicet ora. Bapak-bapak yang ngono Pak. Bangunan mushola ayo dibangun ora ngeki. Gitu, saiki dipicet per kakak 1 juta ngomong sedekah kok dipeksa lho ngeten-ngeten Bu. Jenengan yang ngono. Mula pun jenengan sami wong kula tuturi wong sing gelem nyimpakake iku gambarane kaya gabah siji nek diutukolake mentu 7 uli saben-saben sauline 100 ping 7 unine 7. Jenengan sedekah sak nyoan diwales 700 nyoan. Alhamdulillah. Bu, kula kan ngulangi jenengan. Tiroke nggih. Sedekah sak nyoan diwales 700 nyoan bareng. Lho kok guyu to? Niku tenan serius kok. Ngono bapake medhit, Pak, anake njuk urunan, Pak, nggih to? Ora duwe duit, sedekah sak nyoan diwales 700. Ayo bareng. Ayo 1 kali 3. Nyoan. Nek nyoane akeh ya 700 ping akeh. Amin Allahumma. Nek nyoane cilik sithik ya 700 ping sithik. Pengen akeh napa sithik? Alhamdulillah. Muga-muga iso nglakoni, amin Allahumma. Wong sing gelem sedekah niku rezekine lancar. Bu, Pak, ada 3 tip kula kandhani Pak, Bu, pumpung petuk. Omong ora petuk rata kandhani iki. Nggih to? Saestu. Perkara sing iso jalbur rezeki. Oh, cara santrine jalbur rezeki iki narik rezeki. Nggih. Kepengin mboten jenengan? Nek kepengin kula tuturi, nek ora kepengin kula lanjutke. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong kepengin rezekine lancar niku 3 perkara lakonana. Siji, apika karo bapak ibumu. Senajan to bapak ibumu iku wis ora ana ya diwacake zikir tahlil. Nek ora duwe bapak ibu duwe maratuwa ya maratuwa ning jenengan diapiki. Umpama wis ora duwe maratuwa ya ditahlilake.
terus api karo nggone kiai. Bu, jenengan nek nggone wong tuwa ngono ki lambean tangan loro apa lambean tangan siji? Cara wong mringen jajar niku nek sowan nggone silaturahim nggone wong tuwa, Bu, niku lambean tangan siji napa tangan loro? Nek tangan loro niku sopro yaden ora nggawa apa-apa ngoten. Ora nggawa apa-apa. Tapi nek gelem lambean tangan siji, sing siji nggawa kerdus isine beras, gula, sarimi. Senengane bapak rokok ya gawake rokok, senengane ibune duit ya digawakake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa kuwi? Oh, mantuku. Monggo nang nduk pinarak nduk linggih kono ya. Ibu nembe masak. Alhamdulillah. Bu, niki wonten gendhes sak cendok. Ora? Nggih mboten, Bu? Niki wonten gendhes sak cendok. Apa sak cendok tenan? Mboten. Bu, niki wonten sarimi. Nggih mboten, Bu? Ibu yang didatangi seorang anak, seorang mantu, bagaimana Bu hatinya? Seneng nopo sedih? Wong teko nggawa panganan, teko nggawa kerdus isine panganan, sing lanang nggawa amplop. Pak niki arto kanggo suntik Bapak. Alhamdulillah. Dungane wong tua mandi Bu kaya dungane Nabi maring umate. Amin Allahumma. Lho jenengan golek ridone wong tua, golek pangestune wong tua. Ibu nggih, sing isih urip ayo do dipundi-pundi. Aja nganti wani-wani karo wong tua. Dosa. Paham, Bu? Kadang-kadang ana to ana mantu embek mara tuwa ora patek apik. Wonten mboten? Mergo gara-gara warisan teh andum ora patek padha nesu-nesunan. Wonten mboten? Apa artine berbodo isih duwe rasa dendam? Ampun ngantos. Nggih, buang jauh-jauh. Poso kan ngobong nafsu, nafsu kita pun diobong, gerek apike, gerek aluse, nafsune wis ilang, gerek nafsu sing sae. Amin Allahumma. Do gelem maaf-maafan kali koncone, do gelem maaf-maafan karo sedulure, do gelem nggone wong tu. Ngono ki ya ana ya, Bu. Nggone wong tua kok ora gelem ya ana mboten, Bu? Gone wong gelem bojone ku ya anake ibune mau kok ora gelem gone Bu. Ibnu ndak ngoten? IPPNU ndak ngoten? Muslimat ndak ngoten? Mboten nggih. Alhamdulillah. Sebagai muslimat gawe figur ke contoh uswatun hasanah dengan orang tua, monggo dihormati. Gen rezekine lancar. Amin Allahumma. Satu. Yang kedua, silaturahim. Dodolano nggone silaturahim, nggone kancane, nggone sedulure, nggone maratuwane. Alhamdulillah. Bu, weteke ana wong sing ngene. Mantu teko orang nggawa apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngono ki wong tuwa anake mantune teko seneng napa seneng, Bu? Padahal orang nggawa apa-apa, gelem teko, gelem mara, niku wong tua wis senenge sak pore. Nggih mboten? Bu, lan apa, Bu? Niki lho, Nduk, nembe masak. Lho, Ibu kok masak kathah? Lah kok apa gelem nggawa engko? Purun. Lho, enak mboten? Kok Bu jenengan no masak ayam kathah, Bu? Lha kowe apa gelem nggawa mulih engko keke bojomu mangan bareng-bareng ambek bojomu? Purun. Alhamdulillah. Tekan dada ana telo bar ngunduh bapakne ngunduh telo. Nggih to? Takoki, "Pak, kok jenengan ngunduh telo padahal arep njaluk rawani gayane ngono ra?" Lah, lho Nduk, lha kowe apa gelem nggawa telo to, Nduk? Purun. Lho, entuk sego, entuk iwak, entuk telo. Sisae ana gedang ambruk. Pak, gedange ambruk mbok diketok. Lho Nduk, apa kowe gelem nggawa mulih? Mantu teko ora nggawa
apa mulih entuk apa ngono kuwi wong tuwa senenge sakpore niku atine wong beda nek jenengan wong tuwa mara nggone jenengan ora nggawa apa-apa mulih njaluk apa-apa atine pripun jenengan ayo jawab lho Pak Rene julak jaluk mesti ngoten ta sing siji mantu sing siji mantu sing siji lah niku Bu monggo disatukan nggih ampun ngantos nek duweni misale ana nyelameti kalian wong tuane mara tuane sing ikhlas kadang-kadang sing siji anak sing siji mantu nggih mboten iso ndadekake runtik ning keluarga monggo kita jalin bersama kesaenanipun bersatu kita teguh bercerai kita kawin lagi ngono iki jejoko berarti kira kita bercerai kita runtuh monggo siji bagusan wong tua loro silaturahim telu sedekah telung hal niki Bu dieling-eling bapak-bapak semuanya yang hadir di sini nek kepengin rezekine lancar telung perkara dilakoni terutamakan sedekah subuh dibuktikan kula sampun membuktikan setiap pagi dengan istri berlomba-lomba ngatahake ngekeki sedekah ning jero niku wau mbok 500 mbok 1000 mbok 2000 mbok 500 alhamdulillah Bu Bapak-bapak, Pak, pripun? Rokoke jenengan karo sedekahe jenengan kathah pundi, Bang? Hah? Ya, tapi ibu-ibu munine akeh tapi ngamale karo ngomele wae kathah pundi? Lah, kathah ngomele. Jenengan mau diaturi Pak Yai, pondok batu halalun bihalalin. Halal bihalal artinya 00. Alhamdulillah. Ning jenengan wis mudhun saka masjid dosane di ngapura kabeh mergo posone trawehe zakate lan halal bihalale tasbih dikirane jenengan mudhun saka masjid saka riyaya Allah Ta'ala dawuh hai malaikatku seksenano hamba-hambaku dia mau lapar karena aku poso karena aku zakat karena aku dene isu-isu ninggalke omahe karena aku seksenano ya dosane tak ngapura kabeh alhamdulillah jenengan poso niki dosa sing wis kliwat di ngapura sing arep teka di ngapura umpama mati yo dicatet sabi lillah amin Allahumma Bu paham mboten? Omongnya kasar ora ya kira-kira? Nggih? Mboten nggih? Amin Allahumma. Lah, Bapak Ibu rahimakumullah. Kula kandhani malih wau, nggih. Wong iku nek isih do gelem halal bihalal, silaturahim ngene sedulur iso tazidu nambahi rezeki. Iso tazidu nambatan iku bardo salaman misalipun kula wong anu Bu wong Demak silaturahim gini jenengan assalamualaikum jawabe pripun royokan salah apa royokan bener royokan salah berarti kula tamu jenengan monggo Pak winara ngaturaken sedaya kesalahan kelapatan jawabe jenengan pripun sami tapi nek wonge tamune wong NO ranting meringin jajar mriki bahasane Arab ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin jawabe pripun Bu lho umpama jenengan ketakonan bangser gene jenengan Mbah jalanallahu wa iyyakum nal aidin wal faizin jawabe podo gobloke berarti kudune pripun Allahumma amin Allahumma
Wong jenengan bakdo wis kalal bihalal, ngono kuwi kadang-kadang jenengan tambah dosa meneh, Pak. Nggih mboten? Pak, jenengan bakdo silaturahim, ibu-ibu yang ngono. Nggone ning omah siji, assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo nduk pinara, ayo diombe, nggih ta Bu? Ombe. Alhamdulillah. Kok kecut ya. Jenengan bakdo dikai ngombe terus midak kancane. Yo, kowe mau kayak ngombe, kowe ngrasake wedange ibune kae, lha piye rasane? Kecut. Bar njaluk ngapura maedo sing gawe terus silaturahim ning sebelahe meneh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang ngaturaken sedaya kelepatan jeneng ngapura nggih. Ya, padha-padha. Ayo linggih dhisik. Linggih nginum. Ih, bubur tekku gawe jenang sek nganti tanganku mlocot rasakno. Ya, bar dirasakake mliket kandel ning tangan kabeh. Sikile kancane didak. Yu, kowe mau ngrasakake jenange mbahe mau. Lah piye? Jenang kok nyetak orang ngalor orang itu lho, jenang orang ngalor gerek mangan tok orang ngalor orang idul ki kok dosa mboten Ibu? Ngalih meneh sebelahe assalamualaikum salam monggo pinara nang pinara wah iki mangan panganan ngombe komplit ngeki panganan ngeki mangan komplit dudak udek iki mau pitik-kutik nyembelih udah udek kincer laos Bu ya jawabe kowe mau entuk apa? Aku entuk sewiwi. Lah kowe entuk apa? Aku entuk dodo. Lah sampean aku entuk laos. Wah, wis ora bener wis ragayan iki. Dosa mboten, Bu? Mlakno bertahan ora dosa, abot napa abot? Angel napa angel? Angel Ibu nggih. Bapak-bapak yang ngono, Pak. Halo Bapak. Jenengan silaturahim, assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo nduk nang disambi ngombene, disambi mangane. Iki ana rokok, dikei rokok niku apa aja, Pak? Jawabe ngene, Bu. Wonge pinter wong NU niki ngene GP Ansori iki do pinter-pinter. Njaluk jarum ya orang ngarani jarume dhewe dak wani. Wal jarumu wal jarumu rakaun ududun inaun ba'dal makan wal apace sepetun rak doyan lho piye dajal arep muni emoh ngono ki rawani to Bu dikai rokok apa aja menyindir ngoten mbok jarum lah kayak jarum bar mangan sedot enak nggih mboten Bu enak tenan nggih al udud ba'dal makan ladatun udud bar mangan enak tenan Bu garwane jenengan doyan udud nek doyan udud kuwi duwe turahan turane apa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dolan ning gone sebelah malih dikai pamor. Nggih to rokok pamor. Kan ana to arep njaluk Samsu rawani. Jawabe ngene. Ibnu ringin jajar. Wasyamsu. Wah, nggih. Wasyamsu ududun inaun ba'dal makan ya lah apa bau rokoke wal pamaru sepetun radoyan rokok apa Bu? Samsu mbek jarum larang ndi Pak? Aku ya dodol tapi rapal ya Allah dosa malah mboten Bu kira-kira lah makanya ulama NU ranting beringin jajar menyatukan kula jenengan sedaya petuk nembe salaman mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani
illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Jika ada orang muslim bertemu kepada orang muslim berjabatan tangan, maka sebelum pisah dari tempatnya sudah diampuni segala dosa-dosanya. Amin Allahumma. Enak napa enak? Mula kula jenengan sedaya sregep ngaji, kumpul karo ulama, kumpul karo kiai. Amin ya robbal. Jenengan sampeyan sok suruh mati kabeh nggih. Mati mboten? Mati niku nom kena, tuwa kena, pantes kabeh. Nek wis mati niku jujukane ning ndi? Ning omah guwa. Nggih Bu nggih. Jujukane omah guwa rodo papat rupa menungsa. Musik awas lho, do ngomong wae lho. Turu dhewe rano kancane kejaba amal ibadai. Monggo ya Rabbi bil Mustafa Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu rahimakumullah. Ana sok wong mati kepengin balik mulih ning donya meneh. Ana wong loro. Siji wong sugih wis kewajiban zakat ora gelem zakat. Loro wong wis mampu lunga haji ora gelem mangkat lunga haji. Mringen jajar kene ana apa ora kira-kira? Jenengan pengen kaji, Bu? Nek kepengin daftar saiki gampang, niat, syaratnya gampang, Bu. Niat, ragat, sehat, mangkat. Sing durung duwe apa, Mbah? Lho, sing durung duwe apa, Pak? Niat, ragat, sehat, mangkat. Sing durung duwe napa? Ragate gampang. Sregepo maca surat Yasin. Maca surat Waqiah. Nek wis diwaca-waca ora patek mandi, langsung gawa surat tanah. Nek wis gawe surat tanah, senaosa dipadeni wong dijuluki wong kaji jinah, kaji tanah. Ana sing wahyu kaji sawae. Lah saiki Pak, daftar tahun iki mangkate tahun 2049 bahkan 50. Malah tahun iki ada informasi nek usiane 65 tahun ndak bisa mangkat haji walaupun sudah lunas. Ibu, nek jenengan umure pira, Bu? Ayo. Ayo mungko nek mulai takok, Pak. Ayo to daftar haji. Ngoten nggih, Pak nggih? Bu, tak ajani mangke nek dugi griya, Pak, ayo ndang daftar haji. Nek sing mampu, nek urung mampu, ya aja njaluk bojone la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jangan paksa. Ibu-ibu jangan paksa ibu nggih. Nyandang yo nyandang sesuai kemampuan sing lanang. Mangan yo mangan sesuai harta sing lanang. Insya Allah bahagia sejahtera. Sing nom-nom ayo tak dongaake GP Ansor iki.
Ibnune tak dongakno muga-muga iso uripe iso nak nikah sakinah mawaddah warahmah, entuk sawah, entuk dadah, entuk mobil mewah, iso daftar Mekah Madinah, mulih iso tambah tambah berkah, ora tambah nikah ta wong. Amin Allahumma. Lho ngoten. Mula kula jenengan sedaya ana wong loro sing kepengin balik meneh Gusti. Kula kepengin urip ning donya meneh Gusti. Donyaku sing akeh ning bang akeh, pariku ning tontonan ning sentong kathah. Aku jenengan uripke meneh, tak sedekah, tak zakatani. Iso mboten, Bu? Kira-kira saged mboten, Pak? Wong sing wis mati duwite akeh urung iso sedekah, urung iso zakat, njaluk urip meneh arep sedekah meneh. Saged mboten? Mboten saged. Ya Allah Gusti, kula kepengin urip meneh Gusti. Duitku ning ATM, duitku akeh sakwore. Arep tak gawe daftar haji, emane-emane sapore ndek kae. Saiki aku wis mati, jenengan uripke meneh tak daftar lunga kaji. Saged mboten, Bu? Saged mboten? Mboten saged. Mulane ibu-ibu aja deman-eman ya Bu nggih. Bapak-bapak ayo do kaji. Kaji nek ora iso kaji pukorok mboten napa-napa. Kajine wong pikir ya iku lunga ning Mas. Lunga ning Mas. Bu. Ayo tak kandhani malih. Nek ora bolo ora tak kandhani. Nggih Bu nggih. Bu, nek saben Jumat bapak-bapak niku nek arep Jumatan, nek ten sabin kali jenengan berilah kesempatan Mas atau yang nek ngundang apa? Ayah. Walah wong ndi ki wong mrene ayah. Ya wis ayah ngalah. Ya iki dina Jumat, ae wis qiraat kula aturi mantu. Misale ni sabin nggih. Sabun mandi kula siapake, sampo kula siapake, sarung kula siapake, baju kula siapake, serban kula siapake, sajadah plus sangune. Nate mboten Bu? Beblas. Ya Allah Pak, kok nolongso banget. Lu bapak-bapak diberi kesempatan mangkat Jumatan, awal Jumatan padha karo kurban sapi, kurban unta. Amin Allahumma. Gelombang yang kedua panjenengan sami padha karo kurban sapi. Amin alhamdulillah. Jenengan gelombang ketiga padha karo kurban kambing. Amin Allahumma. Jenengan upama duwe wedhus akeh, ben Jumat nyembelih wedhus kelakon mboten? Kelakon mboten? Jenengan pom duwe sapi ben pendak Jumat jenengan sembelih diginge didum-dumke tangga teparo, kelakon napa mboten? Ora mungkin. Mboten mungkin eman emat semono jenengan menghormati kakunge. Pak, monggo kula aturi mangkat Jumatan semua sudah saya siapkan. Mangkat serandal, banyu siapake kabeh. Totoni jaje kula ambene dikei duit, aja kei duit 500 klitik mesakake bapake. Salat Allahu Akbar. Allahu Akbar. Duite mlayu klitik mlayu puter-puter tekan ngarep imaman. Salate iso kusuk mboten kira-kira? Wah bojoku iki jawab iki piye pun. Nyangoni kaya ngono kuwi mau. Dadi mangoni wae sing sae. Ngoten Bu nggih. Terus bapak-bapak mangkat ning gelombang keempat kambing, kelima padha karo kurban jago. Alhamdulillah. Keenam padha karo kurban endok. Endok kan lumayan. Pak, klot-klot, Pak. Niwau kan Jumatan. Jenengan itu endok apa itu sapi? Mangkat dhisik apa ngereni? Sing disiki berarti unta. Terus sapi. Terus wedhus.
terus jago, terus endok. Lah bapake jenengan, garwane jenengan, ayahe jenengan. Oh kan ayah mau jari. Kira-kira ayahe jenengan entuk sapi apa ndok? Entuk ndok. Lah apa? Entuk ndok loro ya bagus ya. Entuk ndok loro ya wah, guys. Tapi entuk ndok lumayan. Kadang-kadang bapak-bapak mangkat Jumatan, mangkate ngereni, mulih ndisi. Ana mboten, Pak? Bojone sapa? Yang ngono ku ya aja to, Bu. Mangkat ndisi kok mulih ngereni. Wis ana imame jawabe apa? Bilal wis ngeten. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Ya toh? Engge teko ning masjid monggon buri sisan, ya toh? Imame jawabipun rapat lurus barisannya luruskan lurus manggo ning buri pisan. Engko nek wis imam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung mulih. Berarti mangkat ngereni, mulih disii. Nek jenengan mangkate ngereni imame wis dimulai, malaikat sing tukang jaga ning nggon pintu masjid wis ora nyatet kehadiran panjenengan semuanya. Bapak-bapak, pengumuman dak ana tulisane mergo tekone keri tutup. Malaikate malu ngrungokake sing imam khotbah. Terus jenengan salat, assalamualaikum warahmatullahi, sikile isih tumpakan isih takiyat akhir, maca Fatihah ping 7, maca surat Ikhlas ping 7, maca surat Al-Falaq atau surat Muawwidzatain ping 7, maca Ilahi lastulil firdaus saperluse ping 7, maca Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubti ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bi alalika naramika wa ta'atika amasadika wa bi fadlika amang siwak. Jumatan iki di ngapura sampai Jumatan sing arep teko. Alhamdulillah. Enak mboten? Pak, Bu, garwane ditingkatake jamaah nggih? Jamaah tingkatake nggih? Tenan ora? Jamaah niku rasa-rasa biasane. Monggo jamaah Ibu. Jamaah niku luwih mbateni. Jamaah niku sugih. Wong nek kepengin jamaah bahkan uripe kepenak. Wong sing jamaah salat 5 wektune aktif iku hasile berkah, kasile manfaat, kasile selamat, kasile anggen kita urip ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Jenengan sedaya bakal mati. Nggih mboten? Nek wis mati ora ana sing digawa kejaba namung ngamale dhewe. Ngamal apik digawa apik, ngamal Allah ya digawa Allah. Mula Ibu repot kaya apa salat dilakoni. Halo Ibu. Halo Bapak. Repote wong garap sawah, kene ana ora wong sawah. Salate sak wayah apa meneh wayahe panen salate wis ora kopen kok wis udur-udur pripun to. Nek tandur ya ngono. Apa meneh wayahe tandur salate. Lah ngoten. Ana sing dagang mboten? Mboten. Repote dadi pedagang salate digawe gampang. Apa meneh waya lu dodolane laris urung salat. Ya Rasulullah, ayo
Yo, 1, 2, 3. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rabbi asyam Yasani wa darajim Apa sayyaji ya jiratal alamin. Ya uhailal jud, ya uhailal judi wal karami. Wah, merotok. Berarti wis error sih deh, ngejak wis berarti. Ayo Mas, sing tenanan Mas, ayo tangi lilir. Repote dadi pegawe, ibu-ibu ana sing pegawe mboten? Oh, kata bapak-bapak yang pegawe. Budal isu mulie sore, apa meneh wayahe lembur salate. Jenengan yang ngoten. Pak Guru kae. Pak Guru aliyah. Ya, biasanya kan dong ngoten kira. Ana sing Pak Lurah niki. Pak Lurah rawuh mboten? Nah, repote dadi Pak Lurah. Oh, mikirake masyarakat kathah. Apa meneh wayahe pemilu awan bengi ora iso tenan ora. Pak Lurah saiki gak santai doyan kira. Oh, santai saiki pemilihan iki santai saiki. Repote dadi kiai. Wah, katut niki. Awan bengi gaweane ngaji. Gitu. Mikirake nasibe santri nek mulih pripun? Kok banter Pak Banser iki? Ya Rasulullah, ya Rabbi asyani wa darajim. Apa sayyaji jiratal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sallu alaihi. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo Lailatul Ijtima setiap hari seperti ini monggo kita gerakkan ya Bung nggih. Gerakke kanggo mbangkitake ati gen ora do nieng, dijak sholawatan, jak istighosahan, jak manakipan, jak sholawatan, jak pengajian gen entuk barokahe para wali, para nabi. Amin Allahumma. Bu, purun tirokke aku. Allahumma barik lana loberono akeono cukupana beras akeh duit akeh kanggo ngaji lunga haji barokahe wali nabi wali. Saged Bu pripun mau? Allahumma barik lana loberano turahano akeh duit akeh beras tuku gawe lunga ngaji lunga kaji barokahe nabi wali. Saged Bu? Saged. Sing gampang ini wis nek ora iso Allahumma
sholli ala Muhammad Rasulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma ubat akeh bebek, akeh sapi, akeh santri. Muga-muga paringi slamet, muga-muga diparingi selamat. Yuk bareng. Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim habibillah. NU wonten ringin Jajar Meranggen, semoga jaya. Ibnu Ibu Muslimat Mbak Yupatayat oke. Acara Lailatul Ijtima semangat ke, nggih. Tapi ojo lali jamaah, nggih Bu nggih. Musola dikebaki, masjid dikebaki. Gen entuk barokahe Nabi, barokahe wali, uripe gen selamat dunyane, selamat akhirate. Amin Allahumma. Ya Allah Gusti, kita nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah Gusti, kita nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim habibillah. Muga-muga ranting ringin Jajar Meranggen mriki selalu solid, komitmen, rukun antara atasan sampai bawahan, rantinge, banome, uga sampai Ibnu, IPPNU-ne, Muslimate, Mbak Yupatayate. Semangat, amin Allahumma. Suriah ulama, ayo bareng kirangan tuh ngelek lebar. Mboten Bu? Oh jame sing tumpo. Suriah ulama NU Tanfidia pelaksana NU. Ibu Muslimat ibunya NU. GP Ansor Pemuda NU. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Mbak Yupatayat
semangat pemudi NU IPP NU pelajar NU IPP NU pelajar pemudi NU istighosahan wasilahnya NU mauludan wiridannya NU madrasah tempat pendidikannya NU masjid musola tempat sholatnya NU andan 2 kali andannya NU hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula ni'mal nasir hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula ni'mal nasir. Pinelgah kakung sumono putri ingkang dahat kinurmatan mekatenan semonten ingkang kula aturaken kirang langkung kirang sopan nggih kula matur nyuwun maaf ingkang sak kathah-kathahipun mangan kupat dudoe santen nek kula lepat jenengan ngapunten. Tuku kupat ning pasar Bintoro nek kula lepat jenengan ngapura. Ingat pesan ibu, jaga jarak, pakai masker selalu, cuci tangan sampai bersih. Cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabatil rasul ajmain walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yabi wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azim sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami' awal wal afat wa taqdi lana biha jamla hajat wa tudahhiruna biha min sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat wal hayat wa ba'dal mamat. Allahumma ya ghani ya hamid ya mudhi ya agnan karamika wa ta'atika ma sadika wa fadlika ma sabaq. Allahumma inna la zikrika wa syukrika husni ibadika ya latif. Allah latifun bi ibadi yarzuqu ma yasha wa wal qul aziz. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi hamdi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabbi, kanthi berkahipun pengaosan malam ini ya Allah, dengan ridhoi dengan berkahi sedaya ingkang hadir wonten mriki ya Allah, dengan paringi murah sandang murah pakane, hasil maksud tujuane tetep iman islami istiqomah uripe husnul khotimah akhir hayate ya Allah ya Allah ya Rabbi. Ranting ringin jajar meranggen ya Allah, dengan maju akan ya Allah, dengan giataken warganipun semangat berjuang, kiyainipun bareng-bareng karo ulamae umaroe menyatu menjadikan warga ingkang dados menjadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, murah sandang murah pakan. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala